Sapa kali jamur barat cuma mok siji dadi pejabat kudu sing ngerti keluhane rakyat kudu dipahami supaya bisa nyawiji bersatu kita teguh bercerai kita jatuh gampang telur penot dipecah belah mundak no sing seneng kaum penjajah sapa sing salah kudu gelem ngakoni salah supaya persatuan kita gak gampang sebab mikire menungsa kolor iku kabeh gak mesti ana tumindak sing ala ana sing tumindak sawangane meneng kaya trenggeling api mati ya wong ngono iku sing ya ngadu domba dulur karo bangsane iku wis dadi penggaweane ngalor ngidul dodolan omongane ya wong ngono iku golek benere dhewe mula kudu sing eling marang sing kuwasa aja nambahi dosa lan perkara ayo dijaga martabat kita besok nek mati ben munggah suwarga ajak lakon telu cak kabeh wong seneng ngumpulno donya tapi
tapi ojo sampai digawe sembrono donya iku titipane sing kuwasa nek wis wayah ilang angel dibalekno tapi akeh wong sing gak percaya nek donya iku marakno molo ana bukti nek akeh wong tega wong tuane dhewe sampe tega miloro pancen iki jaman wis edan sing gak melo edan jare gak keduman ala sedidik digawe gaman sebab dono nek awak yo preman kampungan gak delok anggere oleh barang ono wong liwat langsung dihadang mudhun dadak langsung diberang namung semanten hitungan kula mbak menawi lepat orang ayo teko mburi kancane wis leren dinamika kehidupan berkesenian maupun kehidupan di segala lapisan itu memang berubah. Kudune dinamis kan semakin hari semakin apik ya. Ya, sebenarnya ada perubahan. Nek dinamis iki dinamika. Nek dinamika iku gak mesti. Gak mesti ya. Dadi ono pasang surute ya. Iya, umpama grafiknya iku naik turun ngono lho. Sok-sok ketemu tepak, sok-sok ketemu gak tepak. Iya, nek jare wong Jawa nek ngarani ku koyo ibarat hidup ini roda berputar. Kadang di atas, kadang di bawah. Nah nek kanca-kanca iki Cak Kusnan, Cak Pendi, Cak Sabil, iki kehidupane iki sing dirasakno akeh nang ndukure apa nang ngisore. Nah iku. Nek aku lho ya iki aku pribadi aku gak ngomongno wong. Ya terus terang ae Cak. Lho lah ya aku takut sampean dhewe apa ngomong gak ngono umpama penan delok kehidupanku ya gak mentolo bener Cak. Ya berarti nek nangis ngene iki berarti Cak Kusnan barat roda hidup di bawah. Gak keliru. Loh, kok keliru? Kebalikane Dek. Nangis iku Dek action tok. Oh, tangisan kebahagiaan. Kulek ning kono pura-pura nangis. Ning sitok ya pura-pura nangis. Kebahagiaan pencilaan. Kebahagiaan apa kok gak ero ta? Tapi siap ngibarat ya roda. Kurang jane ngono. Lho kok kurang Cak? Kurang. Kalau ndok dhuwur, kalau ngesor. Lah tengah. Oh, roda berputar iki kadang bandir pas tengah lho ya. Ngene Cak maksudnya nek roda berputar. Berputar iki nek wis mandek kan ana nisor ana ndukur. Ngene lho maksude iku. Sap. Ya gak iso. Pendek kan ngomong kadang-kadang utawa kala-kala ana nisor, kala-kala ana ndukur. Contone kaya aku iki gak tau ana ndukur. Tiba nisor terus. Mulane iku Cak, aja gawe ibarat roda berputar, gawe ibarat liyane ta. Nah, apa sing apa Cak? Misalnya bagaikan burung merpati, misalnya lho ya. Atau bagaikan pesawat yang terbang di angkasa. Iya padha ae, masih burung merpati nek terbang apa ya gak mudhun. Pesawat yang ngono masih terbang apa ya gak mudhun. Aku gak ngibaratno iku kabeh-kabeh. Aku ngibaratno aku antarane bojoku. Bojo sing Aku karo bojoku aku gak tau tiba ndukur ya. Bisa terus. Tiba nisor terus. Bojomu lho kok kebacut apa? Maksudnya aku iki kalah terus ngono lho maksudnya ambek bojoku.
Iya. Tapi demi keseimbangan keharmonisan kadang-kadang ada ngalah gak apa-apa, Betul. Cak. Ngalah itu bukan berarti Berarti kalah. tapi Ngalah ngalah. demi kebaikan. Ngono. Ini jadi lho. orang tua aku biar ini mak biar Iya, Pak. kau nena sing seneng ngalah. Wong ngalah iku luhur kasane. Wong ngalah iku ngerti nih Gusti Allah sing gawe uripe. Nah itu. Lah aku tetap kayak merpati, Cak Inca. Oh, ini apa nih sampai? Merpati ku filosofisnya ya. Toh ini fakta ilmiah temenan iki. Iya. Dadi lek sing wedok anggrem, ngendok ya mari ngendok ya. Sing wedok anggrem, sing lanang iber golek pangan. Kok oleh pangan go mulih digawe sing wedok. Engko ganti sedina meneh sing anggrem sing lanang. Pantes so sampean aku golek sampean gak metu. Apa sih anggrem iku? Ya anggrem sampean. Anggitmu sabil iki Tapi manuk iku ya. Ya, logikanya nih sing endok kan wedok. Menungsa iku nek bis mbok sing wedok. Ya. Manuk iku nih sing endok sing anggrem sing lanang. sing lanang. Sering saya Kang, misalnya Iya memang, Cak. Ini ilmiah terutama Pernah iki erut. merpati ku malah. Maksude iku lanang wedoke manuk iku. Ya ro. Tengerane opo saruku ya gak kena ditengeri ya. Yo ro, sing Tengeran. wedok iku sing lipstike monyor-monyor. Tapi Seje mana karo PT. Ya, nek PT. nek petik PT iku ngendok yang ngremi sing wedok. Sing lanang, sing wedok anggrem sing lanang golek wedokan liya pisan. PT iku. Seje meneh karo gemek. Nek gemek padha-padha gak tanggung jawab. lho, kok iso gak tanggung jawab. Ngendok tok wis dijarno. Aku sing Iku gemek padha karo bebek, mentok. Oh, bebek. Bebek. Nek mentok si anggrem. Iya anggrem. Nek manu apa? Bebek Kadang ngendok, bebek ngendok. kan. Ngendok Dititipno liya. Sakarepe. Nek ngono seje barek banyak. Lho, nek banyak. Banyak iku padha mek sabil. Iya. Gulune dawa. Anu panjang. Kok iso? Ya apa ya? Iki Kok iso padha karo aku mau. Apa padane banyak Aku lho. tau disosor. Ngak ngono to Mas. Iki apa? Terang no rek. Wong urip kaya mawas diri lah. Lah. Kala-kala nek dhuwur Kala-kala ya aja terlalu bangga. Ojo sombong. Ojo sombong. Ojo takabur. Ojo takabur. Ojo apa jadi istilah wong Jawa iku ya. Iya, anu Ngene. ojo dumeh. Ojo jobriyo. Secara umum kalau go ngesor ya ojo terlalu ngersulo. Sambat, ngersulo. Biasa. Jadi misalnya kok ndukur iki kapan gak terlalu bangga, ono kebrenteke. Iya. Sampe ngesor ya gak kaget. Ono Contone kaya aku iki lho, wong nek ngersulo ae kedadeane ya kaya ngene. Sing gantian. Iki Cak Sabil apa Cak Kusnan sing ngomong. Ya. Wis ngomong oh. enggak wis. Lho, tak ngomong karo. Giri lusi jan motan kena dingira. Giri gunung. Sapa ro insaf iki ketoke ganteng, bareng ngoco dadi elek. Ya karo. Eling-eling Eling-eling asline yo elek. Ya. Jadi giri lusi mah giri gunung ki luwih suket. Dukur sak dukur-dukur sing dukur suket. Ya gak iso lah. Dukur wong arit. Ah, iku sing bener. Giriku gunung, Cak. Oh, giri Lucy iku cacing, Cak. Cacing, ya. Cacing. Dadi sesuatu yang gede ya, iku ya kadang iso dikalahno karo cilik. Semono uga. apa semono. Ya sing Intine nek posisi kaya hidup bagaikan roda berputar ketika di atas jangan terlalu itu bangga. jangan terlalu sombong bangga Ojo jumawa lah. justru kudu eling karo sing nisor berbagi pasti. sedekah. Ana gambarane gajah lek gede ta. Oh iya. Lek ning sud ini kalah karo apa? Terjadian. Jendian karo semut. Iya nek sut rek. Dumes senajan kowe dadi wong kuat dadi wong gede. Kadang dikalahno karo sing hal sing sepele. Oh. Lah nek semute dicaki gajah. Yo gak iso. Gak iso. Nyelempit deh. Nyelempit kok. Ini gak sembuti gede. Iya. Sing penting kabar-kabar, Cak. Ya termasuk keadaane kanca-kanca kira. Ini akeh tanggapan ya aja terlalu seneng. Iling kesehatan. Iya. Nek ana tanggapan ya ayo sing sabar. Sabar donga. Heeh, waktu beda ke tanggapan duwe cereng ngono, kanggo nek wayah karo tanggapan ini. Tanggapan sitok terus diceleng apane, Cak? Iki ana kabar. Bu Mariana sing ana nggone Gunung Kawi. Iya. Wingi ya takon-takon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gunung Kawi endi Bali ya?
Gunung Kawi ono Kecamatan Wonosari Oh, wae. Malang Yo, ya, Malang. ono ah? Malang ya ono. Berarti bener nek ono. Nah, ini masalah takone padha wongonku iku. Iya, apa? Kita salami bapake iku. Buku pake takon ae. Takon ngene. Iya. RRI jalan apa ya ngono? Ah. Jalan pemuda. Iya. Jalan apa bingung. Ya padha karo kancaku Malang santoso takon terus. Ya wis kira. Takok gak apa-apa. Ngomong-ngomong masalah rezeki, masalah tanggapan iki kok ya titik akeh, ya Oleh sabar sih ono Yo, tanggapan. Alhamdulillah. Nah, iku engko tepat tanggal 11 Juli 2026 iki RRI pentas yang di dusun Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, Kajati, Sedekah Bumi. Nah, sing penting awake dhewe salam-salam karo para panitia. Lah, Nah, iku sing iki penting penting. iku ya. Mbok menemani ketemu Bu Siti Nurani Nuramina ya. Iya, Bu Siti Nuramina. Ternyata beliau itu ketua panitia. Oh, ketua panitia nih. Ngerti kok dagangan disikno. Iya. Kayak sambel. Terus sekretarisnya Ibu Sofia Darmayanti. Bendarai Bapak Nuryadi, seksi keseniane Bapak Sudiono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo LKD. Seksi perlengkapane Bapak Suwono BPD, Bapak Riyamin lan Bapak Irfan. Lah seksi keamanan nih rek. Iki Bapak Muso, Bapak Dio, Pak Sugianto, Pak Sirano didukung Linmas Dusun Balong Jerambah, Kecamatan Damaian, Kabupaten Gresik. Aku cuma takon, Balong Jerambah ku arah-arah ku apane Damaian? Ayo. Lore masjid, ono masjid ngarepe iku ya langsung ana. Lore Damaian. Ya titik. Oh. Ya anu nanti kayak semboyan ae ra tambah Iya, semangat. tapi ojo lali semboyane. Iya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Surabaya kutane Jawa Timur tlatah katelah dadi kutha pahlawan. Surabaya pake wajatane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November 45 Cilaka berangkara digempur lepur lulupran nyata kedekan prawirane pemuda kasutirane are Surabaya. Surabaya pake wajatane dadi pawitan revolusi bangsane Singosari Majapahit nyata apa palupi ning aluhur Watarupa surae tur gemuruh swarane pambarisan pahlawan Surabaya. Cakning, sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI Surabaya.
Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita lan sutradara Cak Sabil Lestari. Dalu niki damel lampahan Kasih Ibu seri setunggal. Konco-konco ingkang nampi dapuan Bu Supinah dipun lampahaken ning Purbandari. Cak Pendi dalu niki dados Pak Sutresno. Bu Sutresno katindakaken dening Ning Ami Sanjaya. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Suwarno. Suwarni dipun lampahaken ning Wiwi. Cak Insap dalu niki dados Gombleh. Dene Kemplo dipun lampahaken Cak Kusnan. Fadli dipun lampahaken Cak Sabil. Cak Ning Giaran Ludruk RRI Surabaya kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Operator audio wonten Cak Isnan. Operator video Cak Andi. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Pancene aku ki wis tuwa yo. Anak-anak yo wis dadi kabeh. Wis padha rumah tangga dhewe-dhewe. Wis lulus kuliahe sing adike loro. Masih ya wis oleh kerjaan. Tapi kok rasane kangen ngono. Anak-anakku ki suwe gak tau tilik mrene. Ya muga-muga padha sehat kabeh. Muga-muga ya rezekine padha lancar. Dene gak isone mrene ya muga-muga mergo keperluane sing rapet nganti nekakno rezeki sing lumintu. Bismillah, muga-muga ngono. Nek dene wis bahagia, wis padha kecukupan. Ya muga-muga meneh gak lali ambek aku. Aku ibune. Diapa-apakno ya nek wis padha pisah kabeh ngene iki ya. Wong tuwa ki terus dhewe. Iya biyen omah iki ketok rame. Mergo ya aku sak bojo karo bapake terus tukul arek-arek. Aku nglairno arek-arek dadi nang omah kene iki lengkap.
dadi rame. Tapi saiki wis padha omah-omah, padha mengku gawe dhewe-dhewe, padha mengku keluarga dhewe-dhewe. Ya terus balik aku dhewean karo bojoku. Malah bojoku saiki wis gak ono pisan. Dadi aku ya dhewe emple. Nah, biasane nek sore-sore ngene iki ya tangga-tangga ki akeh sing liwat, nek ngene iki kok sepi. Bar nyapur sik resik. Kula nuwun. Alah. Nggih, gombleh kula. Iki lho anak telo. Lho. Boten. Telo godhog iku lho, engko sampean gowo dikek pos kono. Lho, biasane kok sore rak mesti jadoman. nggih. Tapi jenengan kan beke butuh camilan nggih. Aku lho wong sitok ya cukup sak piring ae. Malah sak lepek lho cukup. Oh, aku mau rada akeh. Nggih. Ning Tegalan mburi lho tak jebol dhewe. Walah, sing kula ngewangi nandur nika macul-macul. Dangiri biyen kok lho. Nggih. Saniki pun panen. Wis akeh wisan. Malah sing iku pohung. Pohung sing ning etanoma. Kan iku ana 2 larik to. Nggih, pohung kuning nika. Gede-gede kok koyokane sesuk jabutno ya, Cak. Oh, nggih, pun kuwatir pokoke nek enten napa-napa njaluk tulung kula mboten napa-napa. Soale jenengan gak ten Girya Ijen ngoten lho. Aku kadang-kadang nek sore-sore ngene iki seneng lungguh nang emper ngene iki apa? Nek enek tangga liwat ki diceluk, duwe apa-apa kan iso dibagi ngono lho. Duwe apa-apa iso ndum-ndum ngono lho. Lah misale sik sore nek aku tak pangan dhewe kaya ngene iki mau ana telo godhog tak pangan dhewe ya mesti gak ngentekno. Nggih, kirangan niku kok mangkane kula kok kayakane sepi ya. Nggih, kepingin lewat mriki mau tiba enten telo godhog kesenengan kula. Ngono ah. Anu ngapunten, mboten enten kopine pisan ta? Oh, alah kok mesti sampeyan ya kopi ya mesti ono. Nggih, gandengane ngoten lho. Ana banyu panase barang ning ceret wis engko karek ngecom. Oh, ngoten ah. Nggih. Yo, aku ki ancane iki mau rada ana tak pikirno ya sejene kampunge sepi, tapi aku dhewe yo rada sepi ngono lho rasane iki. Lah nggih niku wau, makane kula kok kepingin mampir, biasa kula lewat tokan iki wau. Lah nggih. Kula nggih ngapunten nggih. Kula niki tangga. Tapi ningali jenengan niku ya napa nggih? Urip ijen. Anak-anak jenengan niku padha ado kabeh. Wis nyambut gaene mapan. Kok anu nggih? Kula ningali mboten nate nggih sowan mriki, mboten nate nyambangi ibuke ngono. Lah napa sih ngoten iki? Ya ngene lho, Cak Gombleh. Nggih. Aku mau ya sakjane ancene ya apa ya jenenge wong tuwa. Nggih. Suwe gak tau ditiliki anak, ki ya mesti duwe rasa kangen to. Kira wis lumrah to. Tapi bareng ngrasakna uripku dhewe sing saiki dhewean nang omah kene. Iku rasane ngono ya. Nelongso ngono. Nggih. Lah nelongso aku ki sakjane pengen nangis Sak Gombleh, tapi lah ya apa mosok aku nangis ning ngarepe sampean aku ra ya isin. Nggih, mangke kula malah melok nangis. Malah dadi wong loro tangis-tangisan mangke. Anu lah dadi ki sing tak pikirno ki ya iku lho Cak Gombleh. Napa? Apa anakku gak rene ki mergo apa? Nek mergo repot usahane, repot nyambut gaene sing tundone iku nekakno rejeki sing lumintu gawe penguripane anakku. Ya alhamdulillah. Berarti nek ngono kan repot tenanan mergo repot penggawean. Penggawean sing mboten saged tak susahi iki. Wediku nek repote iki repot lara. Gak rene mergo lara. Lah aku nak melok susah. Melok kepikiran. Nggih mangke nek misale juga jenengan iku napa enten grahe enten mboten enake awak lak ngabari ya. Nek mboten enten kabar ngene berarti nggih apik-apik mawon sae-sae mawon ngoten lho. Ngono ya Cak Gombleh. Lah nggih, nek gak ono bener nggih omongane wong-wong niku anak telu niku mesti kurang ngoten nggih ya. Buktine jenengan anak telu niku. Padahal wis telu ki jarene anak wis akeh ya. Soale nek melok
apa nek aturan KB kan KB. anakku loro cukup. Loro. Lah aku lho wis telu. Berarti kan wis luwe. Lah nggih. Kudune ya luwih akeh, kudu Lah, luwih rame. lah, nggih. Tapi ya tetep Tetep mboten saged nunggoki sampean dia. Lah iya. Lah mbiyen sing anak siji. Kula mangke rencana anak 10. Sampean kok. Nggih, di Kok anak 10 akeh men. nggih, ceng, mboten sepi kok sepi sampean ngoten niku. Mas misale sing 5 nyambut gawe Lah nek adoh. wis ngono ku, Nggih. Cak Gomble ya Nggih. sampean yo ndang sapa sing gelem ndang dilamar. Sampean kok selak tuwek lho. Lah nggih niku sampe sakniki kula dereng enten sing gelem ngoten. Lah sampean kok selak tuwek ngene iki lho wis ketok rada tuwek sampean. Lah nggih kula niki kuwatire kadaluwarsa ngoten lho. Lah iya. Tambah semakin suwe payune. Nggih Kok- njaluk pendungane ngoten lho. Nggih. Kula malah niki nek kadang-kadang wis pikiran ngeten nek mboten enten sing purun perawan nggih. Rondo-rondo nggih mboten napa-napa. Terus ngono ta. Lah tapi sapa sing gelem? Nggih pek enten Ono sing ta? gelem. Pek enten sing gelem. Oh. Nek mboten tiyang adoh ngoten lho. Oh, Nggih. cedek-cedekan. Nggih, nggih, Masih cedek- rondo-rondo gak apa-apa Nggih, mboten napa-napa. Berarti sampean ku buka pacangan ngono. Nggih. Oh, Masih anake telu mboten napa-napa kula niki. Nggih, alah. Nggih. Nggih. Mboten rumangsa ta, Pen? Anake papat ya. Mboten napa-napa. Sampeyan mboten rumangsa ta? Sajane ya rumangsa tapi ya gak tak reken. Oh, ngoten Lah ta? ya apa wong dhewe iki tanggoan. Nggih. Nek rasa ngono kuwi kan aku ya wis gak ana wong kaya dulur wisan. Lah nggih, nggih. Mboten enten rasa lah Alah wis gak usah awal-awal. nembung ngono sampean ki mesti. Nggih, ngapunten senengane kula niki kok. mbek kali guyon mbek ditemeni kan rezeki atake ngoten. guyon pari kena ngono. Nggih. Kok aja dijagakno ngono. Nggih, ngeten lho. Cak Gemble, Nggih. ngene lho. Besok misale ya engko. Nggih. Kapan-kapan ya. Nggih. Be aku kepengin diterno ngono kan. Wah, Iso ade lunga pun- bareng-bareng. kula- Ambek kanca sampean ku lho, sak Nggih. sak kemplo. Nggih. Iku nang ndi kok gak Nggih. ketok? Niku mboten mesti niku lare niku. Wis kerja ta? Dereng sampai saniki. Oh, Nggih. alah. Nggih pokoke Wis demi pokoke je- sampean ngewangi-wangi Nggih, aku lho ya. demi jenengan kula siap gerak. Adik demi barang ya ora demi Nggih, salah. maksudnya Golek ngeten. wektu sing enak. Nggih, lak saling jenenge tangga ibaratnya dulur yang paling dekat, ngoten lho. Saling membantu Ya. dan keperluane nggih. Wis aku tak nimpal godhong garingku. Sampeyan Oh. nang ngguri kono golek kresek dhewe, ada ono dhewe gawe kopi gawe dhewe. Nggih, mbok matur sembah nuwun jenengan pun nggih Pak. Sampeyan nek pedhok cak kemplo ya cak Nggih. rene. Kula niki nggih istimewa soalé kula pun sampe nanggep keluarga dhewe dadi tambah kula ya napa. Skatik ngono-ngono senengane didawak-dawakno. Wis cak kono. Nggih, Pak. Opo rek? Awak pirang-pirang dino mlaku ngidul dhewean, ngalor dhewean. Padahal aku iki yo duwe kanca raket mbek Gombleh. Kok wis ana 2 minggu saiki lho. Kok ketoke adoh ambek aku. Apa tah? Aku tau ngomong gak enak. Apa tah dek iku tersinggung barek omonganku sampai dek iku menjauh teko aku. Sajane opo ya kesalahanku. Tak pikir-pikir aku yo gak tau ngomong gak enak karo Gombleh. Tapi opo sampai saiki kok dek iku menghilang tanpa pesan nang nggone aku iki. Duwe rahasia opo sajane dek gak gelem kumpul karo aku. Apa tah dek saiki sibuk. Tapi nek tak delok-delok pirang-pirang dino iki lho. Ketoke kok ya opo ngono ambek aku. Tapi ya gak apa-apa jenenge kanca. Awak dhewe curiga elek ya gak ono salahe. Wong anjene kekancan iku kadang-kadang ya ono kekeliruane, ono kesalahane sampai iso ndadekno medhotno kekancan kaya ngene iki.
Aku tak ada. Sampai jembol aku. Lho. Lah. Wah, ya apa rek? Kon niku nggawa apa? Nggawa macan. Gak asu aku. Wong suarane jelas kaya ngono kok nggawa apa? Awakmu iku mblamur kaya apa? Nek Mbak iku jenenge apa? Macan. Ngono ku iso-iso ae macan iku kaya kucing. Lah iku lho. Macan kaya kucing lho. Lah kon apa? Gak asu ta iku. Oh. Kata kok gawe nanti. Asu iku sing suara pokok petok. Kok iso asu. Iku asu iku. PT asu. PT iku sing PT. Iku ngono asu. PT. Lho. Iso ngayal kon niku. Tak lho. Nek iku jelas. Lah iya. Kambing iku ngawur. Lho kok iso ngawur ya? Iku ngono wedhus. Wedhus iku gedhe. Nek sakmene iku cempe. Cempe ku anakan. Kon niku mesti ngeyel ya. Ketemu kon niku tak rasani. Wis meneng tak dus wedhus. Lho. Kon niku nyelok kan kok ngomong awakmu dus. Kon ngomong wedhus kok ngadep nang aku kan. Lho, lambemu nek ngomong kan aja. Lho, sra-sra lho. Aku iki kok anggap sapa? Lho tambah metenteng wedhuse. Lho, dijak ngomong tambah metenteng. Ngejak gegeran takon dus. Oh, anjane anjing kon iki. Wah, kon iki sajane. Iya. Ya. Pirang-pirang minggu iki kok ngado ambek aku sajane salahku iki apa ambek awak? Ngado-ngado karo wong sibuk ta aku. Sibuk ta saiki awakmu? Ya, lah iki aku nonton wedhus iki. Nonton wedhus iki wedhusmu dhewe apa dikongkon wong nonton? Ya wedhusku rek. Lho, lah terus aku iki butuh duit. Maksudmu? Wedhusku iki kate tak dol. Oh. Nek awakmu kate nuku gak mungkin. Kok iso ngaran gak nyambut gawe ya gak gablek duit. Nah, nek awakmu mungkin naik iso mbantu ngedolno wedhusku. Yo. Tak kei komisi. Bleh, komplek kon iku oleh ngrendano aku cik nemene sih. Ya jelas delok potonganmu, Bro. Lha apa potonganku? Ya dasar ya necis lah. Necis apa nek gak gablek duit ae. Kon kok roh nek gak ndek dhuwit. Lah delok potong ambune wis ketara. Kon niku cik nemene sing anu bleh karo aku iku. Ya kan sik tolong-tolong. Sajane iki kok dol iku. Nek wis dadi dhuwit. Iya. Terus kok gaya apa? Sak rohku kok gak tau butuh apa-apa kon ya karo lor karo kidul ae. Karo lor karo kidul. Ngene lho. Aku jujur ae. Aku butuh duit. Kanggo iki tak kekno yo Supina Bu Supina. Lah. Ternyata gak sisip teko dugaanku. Maksudmu? Apa sebabnya awakmu wis pirang-pirang minggu menjauhi aku, mesti awakmu mendekati Bu Supina iku. Iya. Iya. Loh, berarti ada ganta kon. Apa ganta iku? Maksudku ada maksud-maksud yang tertentu ya, terhadap Bu Supina iku. Ya jelas lah. Loh. Kon iku temen ta? Loh. Iya. Nah nek aku gak ono maksud tertentu. Ada apa? Aku sampai dodol wedhus, hasil duwe wedhus engko tak kekno Bu Supina. Lho. He dewe. Gak ngono. Mok tak elingno tok. Iya. Tak kandhani. Iya. Kon niku ibarate jejeg nguntal kelopo. Wah. Maksudmu apa? Kon niku gak ndelok potongan ta potonganmu iku kaya apa? Kate ngarepno Bu Supina iku sawangane ngono gak wong sembarangan lho. Sing ngarepno Bu Supina iku sapa seplo kemplo? Lho, lah buktine kon dodol wedhus iku lho dhuwite kok nggo nang Bu Supina. Iki Bu Supina iku butuh duit ngesakno anake telu gak tau sambang, gak tau marani. Iki Bu Supina iku kondisi ekonomine yo
kondisine kan koyo ngono. Aku sebagai tangga ya ngesakno. Ya, lah iku mau alasanmu tok ae. Sajane sak temene Ya. awakmu sampai kok rewangi kate dodol wedhus iku. Iya. Nek gak duwe pikiran karep barek Bu Supina, ya duwe rasa hati ke hati gak mungkin awakmu katik dodol wedhus. Iku lak Wedhus. Pikiramu elek, mbek nyambek. Lho. Pikiramu elek. Iki aku niate nolong Aku temen. iki ngomong iki Perkara mitek apa? Mengkorong kok iku dengan kebaikanku sering nolong karo Bu Supina. Ah. Terus Bu Supina ono Cek rasa welas mengasihi awakmu. ya Wong aki lho kaya ngene. apa? Iya, Iya. kate ngomong nang nggone Bu Supinah karep rasa atiku. Iya. Aku iki gak kuat, Loh, gak sampai hati. ya gak sampai hati kan gak gablek. Loh, Wong kucing rembes gak duwe. Aku sing dhewe wedhus. Gelane kok nemenmu kon. Blah, gombleh. Kon delok. Apa? Kon iku lho 11-12 karo aku. Iya wajah 11-12 tapi segi materi siji lho Plo awakmu kucing rembes gak duwe aku wedhus Lho. papat masih jemblingen Nek koceng rembes Si ono gak duwe, rekan. tapi aku kan duwe mentok. mentok Lho, mentok telu lho kok omah. mentok telu hasil nyolong Lho. Banggae. Ngomong mentok telu hasil nyolong anggetmu tanggoku ku ngingu mentok lho. Lho. Kok nek aku diarani temen kon tak saduk delosor kon. wis aja kate omong kate membela diri Lho. potonganmu mentok teko ndi gak mulane dek ini Kon aku Gurifa iku Ya. mulane mentoke ilang telu tiba awakmu sing Lho. nyolong kemplo Bleh, kon bleh. Mentok iku aku gak nyolong gendang. Gak nyolong. Kene lho ceritane. Iya apa? Mentok Heeh. iku kan jek rada cilik, Iya. durung patek gedhe. Heeh. Ana banjir. Heeh. Mentok iku nang gone Katur. ngarepe omahku. terus menggokno kok lebokno Tak cekel tak kurungi tak ingus gedhe Sampe tapi gedhe. saiki telu. lah iya iku jenenge nyolong Lho kok iso nyolong ku lak Maling. njopo aku. lah iku nek durung bukan hakmu lah apa mentok iku kok lebok nang omahmu Lho kok bukan hakmu wong moro nang omahku kok bukan hakmu iku ya apa sih kon? he mentok ngono ya karo iku omahe sapa tapi nek wong dalam Karo. keadaan banjir butuh bantuan golek tolong nek iku Kon iki nek Gurifa lho sing nyolong mentok Ambemu aja banter. nyolong mentok Ro tangga iki. mentok sesuk ya harus Mentok ku nek gak ro omahku. Olah apa menggok nang omahku? Mesti nang nggo pinggirku ya ana omah lho. Mentok gak ngerti omahe, ya gak iso maca. Lah awakmu sing ngerti iku mentoke sapa mesti ngomong omomeno. Oh, anjane. Malik. Loh. Kon lombe. Wis aku tak dadi wedhus. Demi Bu Supina. Lho. Weh. Kon Dek, lho. Wedhus. dek. Tok mentok. Wedhus. Mentok. Ya wedhus. Mentok. Lho kon kon kate nandi kon? Dodol mentok. Dodol wedhus. Kon wis gak apa-apa. Aku roh karepmu titenono tak tutno kon nandi lakumu. Urip kok iso bahagia kok ini. Bingung aku sampean. Duwe akeh. Usaha lancar. Terus aku kudu lapo maneh iki enake. Walah. Antar muga angen-angenku ya apa nek aku kepengin dadi wong sing sangat-sangat bermanfaat. Kabeh wong sing hormat karo aku. Duh. Mas, Loh. Fadli, tukang temburi wis beres kabeh kita ini. wis temen ta? Sing sampean renovasi yang sampean kan mengendaki di halaman belakang ada taman
yang bernuansa pegunungan walaupun itu kecil. Iya. Sampean milih view-nya memang luar biasa. Ngono ya. Gunung itu melambangkan keagungan. Nah, ya sapa sih sing desain sing kayak ngene? ya aku tak ngomong terus terang ae, iku kan pancen karepku angen-angenku besok aku kepengin dadi wong sing agung. Oh iya Mas. Iya. Nah terus sampean milih omah kok ya tepak madhep ngetan langsung berhadapan dengan sinar matahari. Ya kabeh ku malah kan gawe hitung-hitungan sore. Ono hitung-hitungan. Iya lah. Dli, Mas Warno sik. Sampeyan lahir dina apa sih? Aku biyen. Dina Jumat. Oh, wetone Jumat. Legi. Oh, aduh makane kedunungan donya, kedunungan wibawa, kedunungan kabeh mergo lahir dina Jumat legi lek ngono kan. Temen ta ngono. Ora tekan dia. Jumat legi iki 11. Ibarat banyu rezeki selalu mengalir dan banyak dikerubuti orang menarik simpati teko aurane Jumat legi. Ah, Allah, Cok. Lho tapi nyatane apa sih, Mas? Lho nyatane ya, Pak. Iya kan? Nyatane ya. Apa maneh sampean ngangkat aku dadi asisten pribadi wis cocok. Ngono ya. Ya apa sih? Fadil aku njaluk pendapatmu saiki. Ya apa pendapat? Awakmu bakal tak gawane mobilku. Pilih. Ya selama iki aku lagi nggo mobil. Iya, pilih sing anyar iki. Ojo sing lawas. Ya sing lawas kok tak jalo sing anyar. Wis gampang Mas pokoknya. Kayak ngene, persoalan iki aku njaluk pendapat awakmu. Nek wis aku duwe donya sakmene akeh. Sorry, sepurane aku gak pamer. Duitku aku sampai gak kober iso ngitung. Lah aku gak sombong lho. Iya. Biyen ancen ya sampean niku lahir dina Jumat lagi, usahane lancar, wibawane. Cuma ana sing kurang pancen Mas. Sampeyan nek perkara bondo lek wis gak kurang. Gak kurang. Perkara pengin kemewahan sing berkebrat materi nang keturutan aku. Tapi gak lengkap Mas pancen nek gak diimbui utawa gak dibarengi karo kewibawaan utawa duwe panguwasa. Nyangkut kewibawaan duwe panguwasa wong aku saiki ya prasaku ya anak buahku ya hormat kabeh nang aku. Iya lek sebatas apa itu sebatas hormat mergo sampean usahane iku sih. Lah iya. Lah sing makarepno. Sing karep tidak hanya sekedar itu tapi luwih ombo Mas. Sampean disegani nang ndai parane gak mergo bondo tapi mergo wibawane sampean cuma lagi ku mau. Apa kudu aku membuka usaha sing liya maneh nggo daerah liya? Wis turah-turah usahane sampean. Ya. Gak perlu ya. Duite sampean kaya tak delok berkembang tiap hari. Gak cuma tiap bulan lho Mas. Percaya. Iya pancen tak akoni ya. Lek menurut pendapatku, apa sih? Sing ono ngene pikiranmu kira-kira aku iki kudu yo apa? Wis sport dunya brono lak wis berlebih ta. Lebih. Ya saiki golek aji ning diri ora cuma teko bondo. Tapi luwih apik lek sampean duwe panguwasa utawa duwe pengaruh sing luas sing bermanfaat tidak cuma untuk apa aku nyalono kepala desa karepmu. Iya apa Mas? Nyalono kepala desa. Kepala desa paling kok wibawane cuma sak gludek wilayah desa Mas. Lah terus supaya aku duwe wibawa sampean duwe potensi yang lebih dari sekedar seorang kepala desa. Apa kira-kira menurut ngene kira-kira menurut pikiranmu aku kok bingung iki. Ini sekedar masukan tapi saya kira aku ya wis menganalisa karena mengapresiasi dengan hartane sampean, dengan kemampuan sampean dan dengan hoki sampean. Ya apa saiki ditoto kalem-kalem sampean kok iso nyalon dadi dewan. Kok jingkat aku rasane. Kok saya Fadli awakmu kok duwe pikiran kayak ngono iku. Lho mergo aku ana potensi ning sampean iso tak gali mergo potensine sampean iku ning kono iku sangat luar biasa engko. Menurut awakmu kira-kira aku mampu lek aku sangat mampu, gampang perkara kemampuan kena didorong teko mburi Mas. Sing penting niate sampean ya, bondone sampean siap ke bandani iku mau, engko tak kabeh tak ature. Ngono lho. Dadi nek kira-kira aku iso terus sampai kelakon aku dadi anggota dewan meneh berarti derajatku luwih mumpul. Disungkani tidak sekedar karyawan tapi kabeh wong hormat barek sampean. Ngono ya. Ya apa? Sik. Ya api. Ojo cuma api. Ini faktanya memang sekedar saiki wis garek ngerai ngono Mas. Sik ta lah. Ya wis.
omonganmu tak tampa, cuman aku kan durung ro carane kira-kira aku iso sampai dadi ku ya apa? Gampang ini Mas. Saiki mulai ayo ditata. Mlaku sak mlaku, metu sak metu kabeh kudu diatur. Monggo iki pilihan nak yo gak suwe maneh sih. Iya. Ya mulai diatur dari sekarang, Mas. Ya sampean metu sak metu yo aja sekedar metu ngono tok. Nek perlu yo kabeh wong disopo tidak sekedar disopo, ya pura-pura dijak ngopi ta. Terus dikai misalnya ana gumbulane wong seneng ngombe, aja benci, pura-pura sampean yo seneng barek arek-arek ngombe. Nukokno lek perlu. Nek perlu nukokne, tapi aja dilos, Mas. Yo iya lah kok sawangane. Engko nek ibu-ibu PKK misalnya, sampean yo kudu ramah, ya pura-pura menyatu dengan lingkungannya wong ibu-ibu PKK. Ini jangka panjang loh Mas, investasi jangka panjang loh ini. Ngerti. Sing jelas sampean kira-kira ono anu kan ono nit to. Delok omonganmu sik ngene aku tertarik temen. Ya bondo sakmene. Artine ngene. Kekayaanku sing sakmene iki tak gawe apa? Iya. Wong digawe turu kok malah jamur kabeh ya. Lebih baik dikembang. Biasa pemikiranmu. Wis nang ngono gini. Lek umpama awakmu tak percaya sebagai ketua timku, ya otomatis bangun tim iki. Ya gampang kok Mas. Iku kok tak pasan arek sing bener-bener kena dipercaya, duwe amanah apa sing sampean karepne bener-bener iso dilakoni mbek arek-arek. Cuma anu lho ya aja lali ya. Ya Mas. Apa jenenge meyakinkan uang kok sok nek aku menyalonkan diri terus wongku iso nyoblos aku kira-kira. Lha kabeh saiki ono media sosial sih Mas. Gampang kok tak ature. Wis sampean gak usah mikir iku, sing penting sampean mulai saiki jaga apa iku pencitraane sampean mlaku sak mlaku yo gak sekedar mlaku Mas. Ngono lho ya. Ya nek ngono lek perlu aku mlaku ndi-ndi awakmu ya kudu melok aku rek. Ya minimal ngono dhisik tapi engko suwe-suwe lak ya wis kaya wis biasa sih Mas. Sing penting bahwa imajinasi sampean kok iso nyalon dadi tidak nyalon tapi bener iso lungguh nang dewan baru nang kono nanti kita mainkan yang sesungguhnya Mas. Ngono lho. Bondone gede lho. Tapi hasilnya luwih gede Mas. Dan targetnya memang sama kudu gol. Harus ya gitu ya. Kudu Mas. Kudu ya. Iya. Iya rek. Nek gak ngono lek kisinan aku nek gak gol. Salahno barek Fadli. Fadli ki nek tak percaya mong. Kabeh apa jaringan engko iso tak atur. Temen dia. Iya. Nek ngono kira-kira awakmu mulai melaku, mulai bergerak kira-kira mulai kapan? Supaya aku iso nyiapno. Selama iki aku sakjane wis bergerak, Mas. Cuma sampene durung mergo durung tak plongno kabeh. Diam-diam aku wis memprogres sampean ya apa sing kok bosku iki iso 5 tahun ke depan duwe prospek sing bener-bener iso dipertanggungjawabkan tanpa sematan sampean aku wis ngatur iku Mas kabeh. Temen ta. Lho ya apa sih? Nah, aku saiki iki awakmu gelem ngomong ya. Iya lah, apa tak gembur aku wis janjaki kira-kira peluange sampean ku nang kono nang kene ya ternyata signifikan kabeh bener-bener kena diprospek. Nek ndelok apa omonganmu kira-kira wong-wong sing mok temoni ku nyandak jenengku wong-wong iku ya. Lah apa lah aku gak ngomong kok ngene iki lek gak ana buktine, ngomong kok ngene gak ana buktine. Ya wis ngene, matur nuwun. Saiki awakmu butuh modal piro sih? Wis perkara modal gampang Mas. Sing penting lho yuk gawe mlakumu sing ngono lho. Lah mosok aku kate njaluk lan-lan lek gak yo mesti tak sesuai lek perlu aku nggawe proposal sesuai dengan fakta apa yang saya kerjakan engko sampean delok dhisik. Ojo gampang percaya mbak aku Mas. Ngono lho. Gak pikiranmu luar biasa. Ya kan? Ya. Yes. Aku pokoknya pasrah bongkokan karo awakmu. Ya. Tolong awakmu dadi asisten pribadiku ngene lahir batin pancen kepingin nggawa aku ngunggakno derajat. Aku tidak hanya sekedar aspir, Mas, tapi multidimensi nyengkuyung apa sing dadi cita-cita to karepe sampean. Ngono. Tapi ya iku. Apa? Sampean kudu bener-bener pertimbangan mbek aku lek ana apa-apane. Soale engko lek blesete ning embong aku kepothokan, Mas. Lho sapa maneh sing tak omong-omongan wong aku awakmu ngomong kaya ngene wis pengkoro kabeh awakmu. Saiki ngene, Mas. Ojo mangan ning omah dene. Ya apa ya? Mangan ning warung. Ojo sing mangan sing biasa iki sik. Gawe jaki sore ngomong ya apa. Bek menawa akeh wong nang kono jak omong-omongan. Iya, senajan sampean gak selera sego pecel ibaratnya. Tapi ya kudu bener-bener sampean rasane. Kaya kok sampean menikmati sekali ngono lho. Ngono ya. Ayo, wis. Ayo.
Sawane anget iki suwenak temenan. Nasibku iki suwenak. Jalan cerita uripku iki rasane nggawe atiku tentrem ayem. Masih ya aku dijodokno wong tuaku. Selisih ambek bojoku iku 12 tahun wis gak masalah. Sing penting bojoku iso bahagiano aku, nyenengno aku. Perhatiane yo gede nang aku, kasih sayange yo luar biasa. Apa meneh duwite? Gak penting nek ganteng, enom. Sing penting sugih, duwe akeh, iso nyenengno aku, iso nyukupi aku. Katil apa yon? Gak ngurus urusan omongane wong. Masih Joko tuwa. Tapi kan yo wis mapan, sembarang kalir ono. Apa-apa aku dimanjakno, sembarang dituruti. Njaluk apa ae gak tau nang gak keturutan. Bahagia temen. Matur suwun mek wong tuaku. Masih dijodokno, masih sembarang gak duwe rasa kaitan, gak duwe rasa seneng. Tapi nek saiki yo aku seneng masalah yo apa-apa kecukupan, seneng lah. Nangdi iso, apa-apa iso. Njaluk apa ae ngono. Waalaikumsalam. Oh, Mas Tres, Mbak Yu. Ya apa kabarmu? Yo ngene iki Mas. Yo apik-apik ae, sehat-sehat. Kata kok ayu Dik Yo ayem. Susu bojomu kan kok ta? Alah, anu sik ngurusi bisnis nang Malang. Bojomu kok sewu ibu ngono aku jarang ketemu aku. Iya Mas, ya apa anjene gede usahane Mas. Ya wis kangkang nyukupi uripku lah Mas. Seneng-seneng. Bejamu Dik, iya. bojo. Cukup kamu disembadani. Iya Sabutumu saucapmu dituruti. Saopailatku iku wis talah. Ada bojomu yo meneng, bojomu kata ngomong. Kakek ngomong iya bener Mas. Iya. Sampeyan janur gunung Mas. Yo kangen ae. Iki lho yo ngono kangen. Lah Enggak, ngene lho. Ya memang aku yo siji yo kangen. Terus nomor sing penting maneh iki ibuku lara. Lho, ibu lara. Loh, ibu yo kangen bisa sampe kapan iku oleh lara iku? Wis iki sono pura-pura dene iki wae gak enak. Sampeyan mari nilik rono ta, Mas? Ya iya lho. Awakmu iki tak kandhani. Wong aku dhewe ketok ya mbak ibu yo gak patek perhatian ngono. Yo gak perhatian ngono, Mas. Masalahe awak dhewe yo sibuk. Yang ngurusi rumah tanggaku dhewe lho, Mas. Sibuk memang yo kabeh wong yo rumah tangga. Wong sak sibuk-sibuke nyambut gawe, sak sibuk-sibuke ngurusi donya brana, sak sibuk-sibuke ngurusi omah, bisnis dan sebagainya iku wong tuwa rek aja sampe lali. Wong tuwane awake kari mek situ tok til ya mak supine aku tok. Ya sakjane ya kepingin rono Mas. Lah aku nek mrono nek gak mbek bojoku ya gak penak lho Mas. Ya gak apa-apa lah. Lho kan awakmu kan anake. Lho ya kudune kan ya izin mbek Mas ya mbek bojoku lho. Telepon kan ya bisa. Iya tapi kan ya apa? Urusane kan ya pas bojomu mulih ngene kok ngomongane aku tak nyambangi makku, nyambangi ibuku ngono lho. Begitu bojomu nyambut gawe maneh lor kota maneh kamu berarti gak apa-apa. Iling kok tadi awake jenenge wong tuwa yo kangen mbek anak. Iya Mbak Yu. Mas yo sakjane yo aku kepingin sambang wong tuwa, tapi yo apa maneh urusan dik kene lho Mas, akeh urusan maneh to. Wong ngurusi bodo donya, ngurusi bisnis, gak ono putusi Warni. Wong tua iku harus kon perhatian temenan. Paribasane wong tua gak nggo apa-apa tapi nek katok saklebatan kata senengan kata sambungan seneng. Kamu gak blas ngono. Yo gak ngono. Budget ngono. Ngene lho Mas. Iya. Wis ngene lho Mas, yo sepurane sing akeh. Ya apa maneh sampean ae sing
sering-sering nili ibu. Nang aku ya sibuk ngene. Wis ngene Mas ya. Aku tetep iki kanggo ibu ya. Lho ngene iki apa? Lho ya apa sih ya jalukno sepuro nang Gak ibu. tepak kon niku nih, gak tepak nih Suwarni, gak tepak. Wong tua iku gak kepengin disembelih anak sing macem-macem. Gak kepengin disembelih anak ditukono beras, tukono apa disambang iki luwih seneng. Apa maneh ate awake gawe enak loro ngene iki sing dipikir cuma anak. Ya. Pokoknya telu tok ae lho kok iso. Ya Dik, Bene mbok Pak mbok sambangi terus ibu iku awake iso enak. Iso enak, iso waras. Ayo ngono lho jenenge. Dadi tekomu iku iso dadi tombo ngono lho. Ayo Mas, aku tak ndolek waktu ngono lho Mas. Ya apa? Maksudnya kan nek nuruti wektu iku gak ana putuse Suwarni. Lah aku pengen yo nyelesain. Kapan kan duwe kesenggang kapan sing ngurusi bisnis lah, sing ngurusi duit lah, sing ngurusi penggawean barang iku kan yo arek-arek yo ya apa sih? Ya butuh aku yo anu Mas. Dijak lah sesekali. Kan yo kuliah sian, Mbak Yu. Lah arek wis gedhe yo gak mungkin goleki ta. Lah yo kan ibu ae ngono. Wis ngene lho, sampean yo tak sangoni wis iki. Nah, iki sangu sampean, iki kanggo ibu iki tetep ya. Gak perkara iki nih, gak perkara duwike sing aku kan sangoni gak apa-apa, sing penting awakmu iku lho nyengungu nang nggone mak ngene ibu iku nyengungu. Iya sepurane, Mas aku yo bukane lapo-lapo aku gak dipikiran apa-apa, Mas. Karep iku wis ngene lho, Mas iki sangune gantine anu merono nang ibu iki ya Mbak Yu iki aku tetep kanggo ibu iki kanggo sangu sampean ngono aku gak dipikiran apa-apa lho Mbak Yu wis ta lah aku gak usah sangu sampean trimo nek titip yang ibu gak apa-apa tak gawone lah gak apa-apa Mbak Yu pomong aku yo rezekiku ku yo ono ngono lho tapi nek sing paling apik Suwarni ngene sing paling apik teko dhewe nang mak sambangane ibu kono ngono lho ya karepku ngono sik talah Mas aku ndolek waktu iki lho iki yo sik urusanku sak meneh ngene lho awakmu golek waktu gak apa-apa tapi aku berharap awakmu iso nyambangi ibu sebab apa wong iku ya kangen anak-anake kepengin diparani anake kabeh nglumpuk ngono soalnya bendinane kan wis dhewekan wonge anake telu kon uripmu cukup dulu situ ya cukup Suwarna uripe cukup gak ono sing gelem nyambi wong tuwa berarti aku sing sampean kan dolur tuwa ngono lho karepku ya sampean ae sing akeh waktu kanggo ibu ya ora sampe tuwa ku dipes-pesan ngono ya gak ngono Mas jenenge aku ya sibuk aku ya apa sih iki apa usahane bojoku sik berkembang-kembange lho. Wis ngene, nih. Wis iki lho sangoni iki tetep kanggo ibu. Nek ibu iku lara, nek sementara iki kon mempeng, gak gelem karena gak apa-apa. Wis matur suwun sampean kabari. Tapi aku mohon sangoni aku gak gelem aku. Lho, Mas, wis iki kanggo ibu. Kok nek ndok omah video call. Iya. Iya, engko tak telepon sama ibu pokoke ya. Pesanku ngomong mbak ibu dhewe. Ya, pesanku sesibuk apapun kon aja sampe lali karo ibu. Ya wis nek ana aku tak pamit yo. Melaku, ya wis pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki koyokane caleng aku wis tutuk iki. Wis cukup tak gawe iso niliki anak-anakku. Ya pancene butuh wektu sing sabar, ngenteni panenan. Muga-muga aku kok iso ketemu anak-anakku. Aku kepenginku kok yo koyo ning anakku Tris iku kok seminggu nang kono. Terus anakku Suwarno yang ngono kok seminggu ning kono gentenan ambek Suwarni mumpung awakku ki saiki wis waras. Wong wingi ndelok aku pas lara wingi yo jenenge anakku si Sutresno ki
nek niliki bolak-balik tapi jenenge sing Suwarno karo Suwarni iki ya gak sempat niliki. Iyalah ya wis ben, mesti muga-muga anak-anakku uripe menak kabeh. Gak apa-apa wis mboke nang omah ya gak apa-apa. Endi yo mosok tak celuk iki, cak gombleh iki. Lho, lah sing sampean ku kok roh ae nek areke tak celuk. Cak gombleh. Pun. Lah kanca sampean sing cak kemplon ndi? Niku tasik niku lho kerangan karepe niku. Lho, iku liwat. Cak kemplo. Cak kemplo. Nggih. Sampean mriki. Nggih. Sampean mriki ta? Lho. Ana kene wis. Ya tak disiki. Layak. Gak enak kula ancane sengaja jane mriki. Lah terus kula kok ngado mawon. Jale kula mbuntuti kalih wedhus niki. Oh alah. Lha pun ngoten to. Niki lho. Niki kan tiang. maksudnya bukan beto wedhus iku wae. Kula niki nggih ngoten niku. Wong nek sirik atine ani napa wajah kali ati kok padha eleke ngoten nggih. Lho ngoten niku. Sik. Ngoten niku. Niki jenengan areke padha panas-panasan. Lah ngoten kula tak ngalih, sitok tak Lho pun ngalih. Sitok tak sangone palu, sitok tak sangone arek. Lha ya napa mangkila. Kerah pisan. Dadine pun ngoten. Nggih biasa niki kula ngeten nggih ngapunten niki pun kula alhamdulillah kula pun siap ngeteraken jenengan ten yugane jenengan. Kondisi. Ngeten lho Cak Kemplo. Kula critani, pancene kula niku sing winginane niku sempat omong-omongan Jaluk kali tolong. Cak Kemplo. Kok kali kula niki gombleh. Cak Kemplo. Niku nek enten wekdal ditata wektune sing apik, kula nek celenganipun cukup badhe niliki anak-anak kula njaluk sampeyan. Lho alah, wong ngoten mawon olah napa sampean kok ngomong kalih gombleh niku. Lah nek saatase ngoten napa tau liwat kene? Mboten ngomong kalih kula teraken. Bleh, gombleh. Anane Bu Supinah iku. Sapa nok seplo kemplo lungokno gombleh ngomong. Ketara. Wong nek gak bener ngomong sak ngomong ya mesti klira-kliru. Ya ngene iki lho potong nek merusut. Ya gak bener ngono. Anane Bu Supina ngomong karo aku soale ketemu aku dhisik. Lah gak ketemu awakmu. Lah njaluk tolong aku. Wong aku jenenge wong apik ya tak tolong. Lho, nduduhno kaapikanmu. Tapi kaapikanmu iku gak murni nek kon niku ngeterno ikhlas. Gak ono pamrih apa-apa, gak kaya ngono. Kon niku dasare teko ada maunya. Aku gak ikhlas, tak rewangi sampai dodol wedhus. Niki mangke damel hasil kula dodol wedhus, monggo diterima artone nggih damel biaya mangke transport. Lho, maksud kula niku mboten sampai ngeten-ngeten iki. Mak kula niki mek kepengin sampean ternotok wong loro dikancani ngoten. Oh, ngeten lho Bu Supina nggih, ngapunten nggih. Kula pun dadah nek arep. Nek perkara gombleh niku nyukani yatra saking angsali dodol wedhus, kula nggih mantun dodolan mentok. Pun boron Bu Supina ngapunten, mentok niku regane pinten. Terus malih niku mentok hasil colongan. Kono aja ndelok mentoke. Ya apa regane pira mentoke iki ngos lho. Lho, lah masih sak gede-gede ngos larang di karo wet pedhusku. Wedhus sitok mbek mentok telu lho. Akeh endi? Mbok yo mikir ketorone karo regane perhewanan. Ombomu pun kuwatir mentok iku sing regane sik jutaan. Nah nek mentok masuk telu paling piro gak sampai 1 juta. 450 iki. 450. Lah iki 1 juta akeh endi? Oh kemplo. Lah 1 juta mbek 450 akeh endi? Lha akeh 1 juta. Oh, anjane kon kentir. Lho, 1 juta mbek 450 kok akeh 1 juta iki lho. Lho, wonten kandhane ya? Awakmu dhisik sekolah nang endi sih? Lho kok sekolah nanti kan karo hitung-hitungan 1 juta piro? Nek dibanding 450.000 bayangno ya. Lho, aku kula nggih ngapunten. Kula angel ngomong kali tiyang niku.
Mangkane kula jenengan kula teraken dhewe mawon, timbangane diteraken kali tiyang niki. Kula mboten purun nek diterno dhewe. Ah, Kudu wong loro. krungu dhewe omonge, Ngeten lho, timbangane anu napa bermasalah. Ngeten lho tak gomble. Mengke nek kula diterno misale kula lunga kali sampean dhewe. Nggih. Terus utawi kula lunga kali Cak Kemplo dhewe. Nggih. Mengke dadose napa? Fitnah, ngoten lho. Ya lah, pun kuwatir kula niki mboten nate katik Vietnam niku. Paling kula teng sing delok niku lho. Lho kok metu wong loro nah. Lho, perkara Vietnam mawon lho. fitnah. Nggih, niku enten lerese, enten benere. Tapi kula kan nggih saged mengantisipasi mangke kula tak ngejak wong liya ngoten lho. Nggih, niki pun sampean trimo lah 1 juta ampun mboten napa-napa. Ikhlas. 450.000 niki lho 1 juta mungkin ampun. dadi 3 kali lipat. Dadi 3 Ngoten ah. Lho ya napa sampean? Kok dados 3 kali lipat. Lho. Nganakno dhuwit. Lho kok nganakno dhuwit sing nganakno Kok dadi 3 kali lipat iku ya apa? bunga no. Lah bunga padha karo nganakno dhuwit. Wis jeta lah. Bunga iku apa? Kembang. Lah nek anak. Anak yo arek. Lah iya. Artine saja. secara kano ceritane apa niki dhuwit iku ngembang. Wong iku dhuwit mati. Lho, kok iso dhuwit? Wis gak iso kesampun niki mawon kula ikhlas mboten kathik. Pun. Anu dadi pira-pira Wis, pun wis, ikhlas. Gak usah repot-repot, kabeh mboten kula tampa, pun dilebetaken sae jenengan piyambak-piyambak. Lho niki mboten sampean trimo niki yatra niki. Mboten, sepuntene kula pun gadah sangu piyambak. Malah mengke wong sing njaluk tulung niki kula kok. Malah mengke jenengan-jenengan wong loro iki, ya aku sing ngopeni ning dalan, ngelak butuh ngombe, luwe butuh maem nggih mengke kula. Sampean sing bayari. Lho, gengsi kula, Bu. Lah nek sampean sing bayari kula niki wong lanang lho. Sampai kula teng pundi-pundi kali sampean terus sampean sing bayari. Lho maluku kula. Ngeten Bu, pun ngoten-ngoten. Kula niki nulung ikhlas. Dadi mboten ngeteraken nggih biayai. Nek perlu Kemplo niki nggih kula bayari pisan. Waduh. Kula tuku pisan. Duit dodolan wedhus gawe bayari aku ambek Bu Supina ketemu pirang perkara. 1 juta rek. Gombleh. Duit 1 juta dipamer-pamerno. Duit kuwi lho 450 meneng ae. Ya Pak 50 kati ngomong apa. Pun monggo sakniki nek badhe budal napa kebutuhane sing dipersiapaken niku monggo disiapaken. Pun napa-napa kula sing beto. Beto napa mawon pancene kajenge sambang niku mesti napa-napa. Nggih, gawane mesti rada Pun akeh. nitih bis napa ngojek. Nggih, nitih bis riyen Ya wong iku nanggone adol luar kota. Ya numpak bis. Mriko mawon nek dugi terminal mungkin. Nggih oper nggih. Pun nek ngene kula nggih ngapunten, kula pesen mawon kali jenengan. Mungkin nek pun nggih ndukur bis sampean pun sampai jejer kalih gombleh niku lho. Lho, kan yang delok oleh pas-pasan nek pas kursine loro ya apa maneh. Lah nek lho ya nek awakmu njaluk ngadeg jejer kok. pun ngeten mawon. Pados kursi sing bangkune 3. Nggih, terus mengke lunggih Nggih sampean. Nggih. Nggih sampean ngene tengah lah. Ngoten mawon pun. Ya nop. Ya apa mbleh? Nggih, sampean tengah. Kula netes. Iso net. Pun pikiran masalah lungguh niku apa jare mangke. Delok kondisi keadaan pokoknya bise. nggih, Kadang-kadang ngeten iki rame bise Nggih, ya. sing penting budal riyen ngoten Nggih, pokoke sing penting selamat, budal selamat, mulih selamat Nggih. pun kepethuk napa yuga sampean pun lega. Tujuane niku paling utama. Nggih ya. Tapi nek nolah-nolem pun sampai noleh teng gombleh mawon. Lah sik permasalahan maneh. Oh, anjen arek iki kok. Gak ngono aku kuwatir Bu Supina iku noleh awakmu terus aku bae. Suwe-suwe. Bae alergi aku iki. Suwe-suwe. Kon niku mesti elek iku apa Nggih, kula curigamu. tak njukuk barange Ngoten, nah. riyen sampean tos mriki. Nggih, Sampeyan pun. mak mriyen ta? Engko cek gak luwe, gak masuk angin. Mboten pun gampang Mboten perkara niku. ngoten pun kula Niku- anu sampean numpak- siapaken kula sing beto. Nggih. Ngoten, nah. Nggih, niki nang gane. Nggih. Nggih, monggo.